Ndara kula Ndara kula Ndara kula Ndara sampeyan ampun kuciwa nggih. Ya arep piye-piye kae tetep sing tuwara sing enom ya milih sing enom. Weruh sing enom ki urip ki saya gumregah. Ndara kepiye Kiai? Kula nggih pitados menawi para bendara sakniki sing dipenggalih Ndara Gatotkaca ajeng klebu dosa. Iya Kiai. Sagete sampeyan ya mung ngayomi saking katebian. Nek ewang-ewang ya apa sing arep diwangi rak pun mboten cetha. Kiai yo. Ayo coba ngrambu-ngrambu pawarta. Mbok menawa ning gigiring gunung Guwa Pintu Sanga iki Kiai. Semareka den prayekna semuriris eka kabali sumedi tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti lintang Bima Sekti mulane ayo putramu kabeh dikanthi nyaket ana ing gigiring gunung Guwa Wiwara Pintu Sanga. Oh nggih. Dole ayo do nderekke bendara. Nggih Pak. Nggih Pak. Nggih Pak. Sindene melu musik
Wanjing bangun ora hina surya mijil saking bumi sumirat sirating surya amadangi jagat swaraning pranara kesema kang nutu ing pradesan rerantaman wiramane pratandha wis bangun gagak enjang lah punika Raden Tutukaya Raden Rimbyat Maja ingkang rinten pantaraning latri tansah memati loga memanis jiwa esti ninggalih nedya nyuwargakaken ingkang araka Raden Dursala sigra matrapaken panembah suci rikata sang Gatotkaca mapak Arkasuta tumiyup uninga Prawadya Kurawa sang Narpati karo Aglis Sanjata Kunta lumayu matrapken sumedi maladi ning sigra sidakep saluku tunggal mapak bawa sanga sajuga kang biningkas kinayana laksitaning brata mangkya sang paramengkayun ingkang kahayung-yung hangayai marang hayaning sang Paratatama yayawu semanjung turian sawang srena jroning urip suning Subrata Ciptarasa wis manjing ing kawuri amung kinayana laksitaning brata mangkya sang paramengkayun ingkang kahayung-yung hangayai marang hayaning Paratatama yayawu semanjing turian sawang lena jroning urip suning Subrata Ciptarasa wis kawuri ampun kantun pana pranawaning Sang Hatma wis bareng miyak marang saguing warana sakala wis katara katarimah supratane Sang Rimbyat Maja ana kilat tatik kumelap sapa tambuh sapa weruh nenggih punika praptaning sang pidak saka saking kayangan junggring sloka
marawe manguswa amu ambrengangen kadikarunaning kaswasi aneng marga hamalaku jagat dewa Bathara jagat mangestungkara wayah Gusti Gatotkaca wonten dawuh nuwun sewu paduka punika sinten ya pancen jeneng sira durung nupiksa kalawan aku merga aku kuwi mbiyen kasete munggah sare eyangmu Pandhu Dewanata biyen. Waduh, ngaturaken sembah kunjuk kersa paduka sinten. Iki ana ing jagat ora kaprah. Tegese ora kaprah ki bocah-bocah ki ora mudeng. Iki sapa? Lah inggih kula nyuwun prisa penjelasan sinten. Aku pitak saka senopatine Pandhu jaman biyen. Kenging menapa panjenengan lajeng nyaketi anggen kula nindakaken supata ngene. Aku nyuwun swarga kalawan pukulun pramesti Bathara Guru, nanging durung tinampa aku kudu golek lelabuhan dhisik ana ing jagat. Sranane aku kudu manjing ana ing jagatmu sak jabaning kulit apa sak jroning kulit sak jabaning daging. Aduh eyang matur matur nuwun eyang panjenengan kersa ngayomi dhateng kula. Aku sing matur nuwun merga aku ki arep golek lelabuhan kanggo kasangu kaswargan besok, nanging syaratnya aku kudu mlebu ning jagatmu. Inggih kula sumanggaaken kacarita sang pidak saka uninga lan nupiksa kaliyan Raden Gatotkaca matrapken sumedi mung sakedheping nitra saged manjing ing alame Raden Gatotkaca ing jero kulit sak jabaning daging. Rikata sang Gatotkaca sikra ngambanju mantara mancat pundak nguntir jangka kembung kang mating kalundung. Mongso maramatiku aku malah ketitisan eyang pidak saka. Gatotkaca leremo dhisik, leremo dhisik.
ya ngene iki nek duwe putu sing gedhe prihatine, gedhe tanggung jawabe iki ya ngene iki. Sing dadi wong tuwa ki wis kok kaduan agi weruh sedhirit. Mak kelapun iki wis marem kok. Ini urus sing lawas-lawas kamu senep tetep senep. Sak solang-solang iki sarwa jengkel ki, sarwa kemampleng. Basanipun yang menika kok radi aneh sawetawis. Kaya ana tejo kang mlebu ning jagat mungkin inggih menika yang pidak saka rumiyin abdinipun Eyang Pandhudewanata. Wah, pidak saka iki mbok ditakokke nang ngendi-endi ora ana wong mudeng. Wis takon sapa-sapa nek mudeng. Jan aneh-aneh sing tak takokke iki men. Do budidaya ngasah penemu Eyang nusul kula. Aku kok pengen merenahake. Saiki temonono Dursala. Temonono Dursala. Aku ora semelang. Nyuwun pangestuyan. Kepapak keprangguling mungsuh kang samya prayeknanira niti kaprawiraning satru. Wah, piye kowe jare arep nyuwargake aku kok agi tak gandeng tanganmu merucut kowe ilang saka pandulu. Kakang Dursala, aku ora nedya nyikara kalawan Kakang Dursala, nanging aku mung kepengin nyuwargake Kakang Dursala. Cara kepiye kowe nyuwargake aku ke barat? Ya sak ngertine Kakang Dursala, nanging aku kepengin nyuwargake mamaku peng.
Aduh, aku pangrasaku kok kaya isih jaman urip biyen. Aku wis ora duwe raga nanging wujudku sukma ning kok isih kena tok bidara. Nuwun sewu Kang Mas. Panjenengan boten sisah menepaken raos jero panjenengan sampun asipat sukma kula maksih jangkep titah Rajagat Pramudita. Kula badhe matrapken sumedi sawetawis. Matrapke sumedi sang Rimbyat Maja. Ring kesing carita isa nyuwargake Dursala, mulane sinebut Gatotkaca klebur dosa. Yayi, aku matur nuwun. Aku to swargake. Rasaku ora panas, rasaku tentrem. Lair tumekaning batin. Yoji, aku matur nuwun, matur nuwun. Wong kok ora seneng nek kancane iki seneng. Wong kok joget iki mergo saking senenge ya iso joget. Ora ana wong susah ka joget ora ana. Ora ana enggak yakin. Luleh mau kon nyanyi bareng alah senengku ra yo. Kowe iki wong tuwa. Kena dicontoh anak-anake ora malah wong tuwa sing jejogetan anake meneng wae. Lah nek aku bungah mergo Gatotkaca wis kasembatan sedya nglebur dosa. Gatotkaca wonten dawuh kuwa lakon nyuwargake Dursala pangestunipun Siwa lan pangestunipun Rama. Naning dadya kawruhanmu ana ratu jejuluke Prabu Dewa Mangkara duwe kadigdayan sing gegirisi ya kuwi yen ngetokke kemanden wujud geni iso nglagar Prawadyabala kang ana ing ngarepe. Yen ora Gatotkaca ora ana sing iso ngalahake Prabu Dewa Maruta kumau. Inggih, nyuwun pangestu wong.
Kowe ora nyelak rono, Kang. Ora. Kesurusane cah cilik-cilik. Agene kok manjajari Durna. Arep kepengin ngerti apa sing arep domongke. Takok. Pripun menemban? Iki mengko jagoku iki Dewa Baskara sing sagung nglebur para Pandhawa. Mau ora urung ditokke kemandene. Mergo musuhe urung penting. Oh. Lah kemandene ngopo? Iki wis nek engko wis gelem nyebul metu geni kelagar wong mahewu kelagar tumeka pati. Dewa Baskara niki. Iya. Kemandene anu lung abab dadi geni. Ya rada ampuh, Kang. Ayo. Nek wong kok lagi promosine Durna ya urung karuan kono nyatane. Nek Durna ki sing tomongke sing manis-manis. Ning asline entar-entare iki jelahi. Apa Durna? Wong kelakon kok biyen, Kang. Apa? Aku ki ya melu nunggoni le rapat Durna kuwi nang wetan lapangan. Aku nang teras nunggoni Durna kuwi nganti tekan jam 2. Lah nek ngono kowe dijajake. Apa? Lah aku ki nyuguh kuwi ngentekke lemper sing nggo latihan. Oh. Njuk sidane kepiye? Basan liwat ya yuk senyum-senyum dada-dada. Apa? Ayo liwat ya makleng ngono wae. Ora ngelingi nek mau bar dikancani meh 3 jam lho nang terasku. Mongko ngono kok dingu. Nek sambat muni sepi. Ya artinengke wae. Wis rereno lembur rebukan karo Adim. Yo saiki kira-kira ana ngendi Gatotkaca-ne? Kula mboten pangling menika. Tejane kados tejane Gatotkaca. Lah papakno tak botoi. Sah aku takon karo kowe. Tejamu kaya tejane Gatotkaca apa bener? Ya dasar pranyata kowe sapa? Aku Prabu Dewa Baskara. Kowe mbiyen kelingan apa ora? Nyedani Kanjeng Ramaku ratu sing ngembat keputihan Prabu Nagapracana ya Prabu Kagapracana. Aku ora trima patine bapakku. Ayo mapano tak sembur geni. Sadurunge kowe mati kobong kowe tak elikke, kowe isih kena kowe lumayu. Pikiran dhisik
aku ora arep mlayu. Obong. Iki geni wis mopak ning ngarepku kowe ora mlayu mung gari ngenteni lehku nyebul. Ora aku pasrah karo pati urip. Kacarita Sang Rimbyat Maja sakwusnya katitisan Sang Pidak Saka sapa tambuh sapa weruh kadigdayane kemandene Sang Pidak Saka kalih saking bebaya Agni. Pramila Agni dan sebulaken ing jagate Sang Gatotkaca datang tumama. Gatotkaca bermantya nyebul punang Agni ngobong Prabu Dewa Baskara Sena Margalayu. Hoish. Jane aku ora arep gawe sikor. Aku ora arep gawe pepati. Nanging pancen lelakon kudu mangkono. Kowe bali ana ing Naraka Jahanam nututi yekmane bapakmu. Sasana wonten dawuh Koko Prabu kabar ngebaki jagat senadyan to papane rada adoh saka papan kene nanging wis kelakon anakmu disuwargake karo Gatotkaca. Saiki anakmu wis munggah swarga. Aduh Koko Prabu. Nanging durung suwe kelakone Gatotkaca meh tumeka pati merga dayane Senopati Ngastina Prabu Dewa Baskara duwe pusaka panglebur geni. Ning Gatotkaca mbuh saka daya apa kok iso balekke geni kuwi mau. Gatotkaca disia-sia melih. Iya. Sinten sing iya-iya pakartine Durna. Wah, wis aku wis ora jodoh ora ngegrup Durna aku wis ora. Aku nek kiprah ora ana grup Ngastina. Golek liya sing marake urip tentrem awan bengi kok gawe sikara karo wong liya. Koko Prabu kula matur nuwun sampun dipun tuntun manah kula. Gesang kula tumuju dhateng kautaman lan bingah ingkang tanpa upami. Dursala pun entuk swarga. Dursala entuk swarga Prabu. Pun kula ora arep melu rombongan niku wis. Moh kula. Wis mok
Wong kita do gumyak-gumyak ning asline rombongan kumpulane cah bodho-bodho kabeh. Pun kula bali ten Banjar Sungu. Aku ora perlu ketemu Kresna, ora perlu ketemu sedulur-sedulurku Pandhawa sing paku wis kelakon Dursala antuk swarga bali nang Mandura. Sindene tak jaluki kok ora nyuwara to. Musik. Iki golek nang panggung endi-endi sak ora ana model ngene iki. Oh, amah weanan ro pacare ayo. Rangga, hati-hatilah. Apa ya sak grup iki, Kang? Mbak menawa. Gatotkaca wis keterima lakon. Ning sejatine bab-bab ingkang gawe geger kuwi mau ora pakartine sapa-sapa ning ketake jebul pakatine Durna. Iki secakine mlayu rono kok rombongane ora. Oh alah pangling. Nika wau sencahi. Iya aduh. Musik. Durna panalinganira lumacaring latri kowe ngapa Setyaki kok wis mendeliki aku? Aja demeh kowe wong senior nang kene yuk mendeliki sapa-sapa. Dewa Baskara mau muridé sapa? Muridku pecah siramu. Ya. Aduh.
leren ning ngantemi Durna. Nggih dielekke. Masa Kurbagong kok dadi juk apa dikeplaki, disenggaki. Nganti kaya Bathara Kresna. Kurbagong lho. Bagong Yange Surtina lho. Kurwangka ngono lho. Ning aku gumun nang singke kok ana sindet sing pengin boncengan karo Bagong. Ngalahke mobil. Paman Durna sakniki kersa kondur mboten. Nek mboten kersa kondur mangke diantem wis caki meneh. Nggih pun kula tak wangsul. Mang cekeli adike nggih. Aja nganti nguyak kula mati Durna. Adalah bocahan. Musik. Kondur mboten. Ora rampung-rampung iki nek kono. Jogete Bagong moko elek. Agi gumun iki kok Bagong kok nang panggung iki rada kondang. Ora nek rada diajen. Mang kondur. Oh iya nggih. Musik. Agi iki Kresna kok iso nyuwuk playon. Wis paripurna. Ayo kabeh lelakon iki diaturke kersane Yayi Samiaji. Ning lega-lega pisan meneh nggih joget. Arep jogeti apa? Wis ora ana sing kena dijogeti. Gelo aku. Musik. Wajah kurang ajar. Ana Kresna kok ditabuhi jadilan. Nyatane ya obah ngono kaya. Yayi Sena, aku dhewe. Musik. Sena gumreget ambyuring ware ora trima patine dewa Baskara sikilku tampanan musik.